padahal ikhomah jen dalam sawise ikhomah. Hadasana sobah bumah marin rupani Abdullah ibn Amrin kola hadasana Abdul Warisi kola hadasana Abdul Aziz ibn Suhaibin an anasin kola dawu sobah anas uki madin ikhomah apa sholatu sholat wa nabiyu halai utai kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam iku yunaji bebisik sobo kanjeng nabi rajulan engkau lana hijani bil masjid yang dalam arah-arah masjid sama kelamong ke orang jumunang sobo kanjeng nabi ila sholat yang marin sholat hadana masinggo turu sobal kaumu kaum babul kalamu utai iki kubah merdelake guneman iza ukimat ing dalam nalikane dan ikumai apa sholat di sholat hadasara sobo ayyasun ibnu waliti kola hadasana abdul a'la kola hadasana humaitun kola saat itu takon sobo insun sabit dan insabit albunaniya ane rojili sating wong lanang ya takalam bukan guneman sobo rojil bakta matu kamu ing dalam sa'wisi oleh dan ikumai apa sholatu sholat Fadha sangung kau ceritani sobo sabit di ing sun an anasi bini malikin kola dewa sobo anas uki maden ikumai apa sholatu sholat fa'arodo nuli ngaton nuli ngaton li nabi mari kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam sobo rojil wong lanang fadha sangung kau ngeger sobo rojil hu ing kanjeng nabi bada mau kumat ing dalam sa'wisi oleh dan ikumai apa sholatu sholat babu ujibi sholatil jamaah diutai dikutan berkelaki wajibi sholat jamaah wakala lantai sopal hasanu in mana atlah menyegah hu ing man sopa umuhu ibu iman anil isa isa king sholat isa fil jamaati ing dalam sarutane wong akeh sasakotan krono welas lam yutik mongko ora anut ora manut sopo manha ing umuhu hadajana sopa angkilla ibnu yusuf kakola akhbarona sopa malikun an abdi zinati anil aroji an abdi hurairata anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kola dewi sopa kanjeng nabi wallazi tebizat nafsi kam utai ala ingsun iku biati yana kekuasaan Allah zi lakad hamang tuyuk diri teman-teman nece sopa ingsun an amira ing yenta perintah sopa ingsun bihatobin kelawan kayu garing kayu topu nuliden kumpul lagi nuliden kumpul lagi opo hatob suma amira nuli perintah sopa ingsun bisolati kelawan sholat fayu azanu nuli den azani opolaha maring sholat suma amuran nuli perintah sopa ingsun rojulan ing wong lanang faya umu nuli ngimami sopa rojul anna saing menungso suma ukholifu nuli teko saking buri teko saking buri sopa ingsun ilari jalin maring pira-pira wong lanang fa'u hariko mongko sebab ngobong sopa ingsun alaihim ing atas ya rijal biyutahum ing pira-pira omai rijal walazi demi zat nafsi kang utayawa ingsun iku biyadiyana kekuasaan yang lagi layak langu-langu tau ngawarui sopa hadukum salah si jiri sirokabeh anahu ing teman istuhune ahad iku yajibu nemu sopa ahad arkon ing balung kang ono daging balung kang ono daging sambinan kang lemu au bermata ini utawa bermaten marmaten sakene utawa teracak wedi seluruh teracak wedi seluruh alhasanata ini kang bagus karuni la syahidah mangkuyek dini hadir sopa ahad al isya ing sholat isya babu fadri sholat il jamaah diutawi kikubah merdelake utamane sholat jamaah wa kanalan ana sopa al aswadu iku iga fatat ing dalam nalikan hitab hu ing al aswad opal jamaah tu jamaah
Walaupun mongkau bidalan sopal aswat ilah masjidin maring masjid akhara kang boleh. Ya jalan teko sopa anasun anas ilah masjidin maring masjid. Patsuliakan teman-teman den sholati apa fihi ing dalam masjid. Fa'azana mongkau azan sopa anas wa komalan ikumah sopa anas. Wa sholalan sholat sopa anas jama'atan hari jama'ah. Haddatsana sopa Abdullah ibn Yusuf Aqala akhbarona sopa Malikun An-Nafi'in An-Abdillah ibn Umar Anna Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Iku kala dawu sopa Kanjeng Nabi Salatul jamaati Tai salat jamaah Iku tafdulu mungkuli Apa salatul jamaah Salat al-fadli Ing salati Wongkang ijen Bisabin kelawan kacak pitu wa isrinal nerumpuluh abani terojat dan derajati Haddasana sobat Abdullah ibn Yusuf Ahbaruna sobat Laisu Haddasani sobat Ibn Hadi An Abdullah ibn Khubadin An Abi Saidin Al-Khudriyi An Nahu Daman Setuhun Abi Said Ibu Sawi'ah Mikaget sobat Abi Said An Nabiya Ing Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Ya kulu halidawu sopan nabi Salatul jamaah diutai sholat jamaah ikutah dulu Mungkuli apa sholat jamaah Salat al-fazi ing sholat wongkang ijen Bihomsin kelawan kajak lima Dua isri nalan rong puluh abani derajat dan derajat Haddatsana sopan Musa Ibnu Ismail Kola haddatsana Abdul Wahidi Kola haddatsana Al-Amasu Kola dewa sopa amas Sami itu midangan sopa yang sun Aba solihin ing aba soleh Ya kulu hale dewa sopa aba soleh Sami itu midangan sopa yang sun Aba hurairota Ing abi hurairah Ya kulu hale dewa sopa abi hurairah Kola dewa sopa rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Salat rajuli utawi Salat wong lanang fil jamaah Yang dalam sartane wong agah Ikutu do'afu dan dikelagi Apa salat Ala sholatihi ing atasi sholati rojil Bibaitihi ing dalam omay rojil Wafisu kihilan ing dalam tasari rojil Khamsatan kelawan lima wa isri nalan rompulo Abani diufan dikelani Wazalika de mengkono-mengkono Tiba afu ala sholati ilah Iku anna utaman setuhuni kelakuan Iku izatawa doa Ing dalam nalikani wudu sopo rojil Fa'ahsana nuli bagusake sopo rojil Al-Wudhu A'in Wudhu Rumah Khorojah Nuli Metu Soborojul Iyal Masjid Imari Masjid La Yuhriju Halu Orang Ngeto Aki Wu'ing Rojul Oto Iyalah Sholatu Angin Sholat Lam Yahtu Mongko Orang Jangka Soborojul Khotwat Dan Kelawan Sajaka Iyalah Rufiat Angin Den Angkat Lahu Manfaat Maring Rojul Biha Kelawan Khotwah Oto Terojat dan suci derajat wahud dalam dan lungsur anu saking rojil pihak kelawan khotwah atau khotiat dan suci keluputan wajah sholalan ing dalam nalikane sholat sopo rojil lam tazal mongko ora leren-leren sopal malaikatu malaikat ikuti sholli bunga hati sopo malaikat alaihi ingatasi rojil Mada main dalam selagi langgan sopa rojil ikuti musallahi ing dalam gun sholati rojil Allahumma sholli alaihi halidayah Allahumma sholli alaihi Allahumma dukusti Allah sholli mugi Paring rahmat Tuhan alaihi ing atas rojil Allahumma dukusti Allah irham mugi melasi Tuhan Hu ing rojil Walaya jalilan ora Leren-leren sopa hatikum Salah si ciri sirokabe Kufi sholatin ing dalam ganjarane sholat Manta doro ing dalam Selagi nganti-nganti sopa hat As-sholat haing sholat Babu fadri sholat il fadri utawi Iki kita merdelake Utamane sholat subuh Fi jamaatin ing dalam sartane wong ake Haddatsana sopa Kulia marikola akhbarona Sopo syu'aibun arizuhri kola Akhbaroni sopa Sa'id ibn al-Musayyabi wa Abu Salamata ibn al-Abdirrahmani Ana Abu Hurairah ta'iku kolabu sopa Abu Hurairah Sami itu mitangan sopa yang sunnah Rasulullah ing kanjeng Nabi Sallallahu alaihi wasallam Ya kulu halidawu sopa kanjeng Nabi Tafdulu mungkuli Apa sholatul jami'i sholatul wang akeh
sholat ahadikum yang sholat salah si jini syurokabe wadahu hale ijeni ahad ikhom saden kelawat kacik lima wa isrinan rompuluh apane jus anjuse wakas kami ulang kumpul soto malaikatul laili piro-piro malaikat tewangi wa malaikatun nahari lan piro-piro malaikat yaraino fi sholatul fajri ing dalam sholat subuh sumaya kulunuli dawu soka buhurairota fakro'u insyidum fakro'u mongko maco sirokabe insyidum lamun karuk soko sirokabe inna qur'an al-fajri kana masyidah inna qur'an al-fajri teman setihune sholat subuh iku kana anabu qur'an al-fajri iku masyidah kangden tekani malaikat kangden tekani malaikat kala dewi sopa suai bin wahdatani sopa nabiyan an abdillah ibni umar kala dewi sopa abdillah tasdili ngukuli apa jamaah haing sholata ahadikum haing sholata ahadikum isabin kelawan kajak itu wa isri nalang rompulah apani derajat dan derajat hadasana sopa umar ibn hafsin kala hadasana abi kala hadasana amasu kala sami itu mitangat sopa ingsun saliman ing salim kala dewi sopa salim sami itu mitangat sopa ingsun umat dardai ing umat dardak takuluh halidewi sopa umat dardak dahola manjing alaya ngatasi ingsun sopa abu dardai wahuwa halidai abu dardai kumulgo bun wongkang den bendu aki wongkang den bendu aki fakul tumongko ngucap sopa ingsun ma utawi apa iku agdoba bendu aki apa maka ing siro fakulah mongko dawu sopa bidarda wallahi demi Gusti Allah ma'arifu orang roh sopa ingsun bin umati Muhammadin saking umati Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sayu ada yang suci-wici ila annahum angin teman setuhune umati Muhammadin iku yusalluna sholat sopa umati Muhammadin jami'an hali kumpul hadasana sopa Muhammad ibn al-Ala'i kola hadasana Abu Usamada an Buraid ibn Abdillah an Abi Durdada an Abi Musa kola dawa sopa Abi Musa kola dawa sopa an Nabi sallallahu alaihi wasallam atomu nasi utawi luwe agungnya menungso apani ajaran ganjarani di sholat yang dalam sholat iku ab'atuhum luwe adenas fa'ab'atuhum nuli rado adenas nuli rado adenas apani mamsan lumakuni walazi utawi wong yang tajurukan nanti-nanti sopa lazi as-sholata ing sholat hatta yusolia sehingga ngelakoni sopa Allah ziha ing sholat mau imam isyarkane imam iku ada mulai agung apane ajaran ganjarane minal lazi tinimbang saking wong yusoli kam sholat sopa Allah zi semaya namu nuli turu sopa Allah zi babi fadrita ciri utawi kikupa mertelake utamane aki-aki ngelakoni ilat duhri maring sholat duhri hadasana sopa kutai batu an malikin an sumayyin maul abi bakirin an abi solihin as samani an abi hurairata anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kola dawu sopa kanjeng nabi bainama ing dalem suwiji wektu rajulun tinemu sopa wong lanang aikana rajulun yam suikam yang sikang lumaku sopa rajul diparikin ing dalam dalat wajada mongko nemu sopa rajul yusna syaukin ing pangeri alat tariki ngatasi dalat fa'akhara mongko ningkrehake sopa rajul ing yusna syaukin fa'asakara mongko nerima sopa Allah Gusti Allah lahu maring rajul fawakaro mongko ngapura sopa Gusti Allah lahu marik rojil sumakulan ulidaw sopa kanjeng Nabi asyihada iutai biro biro wongkan mati syahid iku khomsatun ala lima rupane almat unu wongkan loro ta'un walmaktunu lan wongkan loro wetan
wal yuri kulan wong kanker wa sahibul hadmi lan wong kang kerubuhan wong kang kerubuhan wa sahibul lan wong kang mati sahid wisabilillah ing dalam luhur agama Gusti Allah wa kelalan dewi sobat kanjeng Nabi lau yak lamu lamun tau ngawri sobat nasu menung soma ing ganjaran ini kaikan tetap ing dalam azan wa sofilan barisan al-awal ikan kawitan sumalangnya jidu nuli orang nemu sobon nas illa ayastahimu angin yento undian sobon nas lastahamu mongkoyen kini undian sobon nas alaihi ingata senida wa sofil awal walau ya'lamu nalan lawan ngawri sobon nas ma ing ganjaran kita ciri kan tetap ing dalam agi-agi sholat lastabaku mongkoy kini balapan sobon nas ilaihi maring tahjir walau ya'lamun lan lamun ngawri sobon nas ma'ing ganjaran fil atamati kang tetep ing dalem jama'ah sholat isya wa subuhi lan sholat subuh la atau mongkoy kini nekari sobon nas ma'ing atamah ya subuhi walau habuan senajan tau berangkang senajan tau berangkang babu iki sabil asari tau iki kita mertela aki amreh bilang-bilang piro-piro jatah amreh bilang-bilang piro-piro jatah hatta sana sebu Muhammad ibn Abdillah ibn Hausab bin kola hatta sana Abdul Wahabi kola hatta sana Humaydin an Anasin kola dawu sobanas kola dawu soban Nabi sallallahu alaihi wasallam ya bani salamah tahi bani salamah ala tahta sibuna onoto orang hitung sobo sirokabe asarokum ing biro-biro jangkah sirokabe wakulala dewi sobo mujahidun fikali ing dalam dewi Gusti Allah rupani wanak tubuh mapet damu wa asarokum wanak tubuh lan nulis sobo ingsun ma ing perkor kot damu kan dinginake sobo mauta sobo mauta wa atharuhum lan piro-piro jangkahane mauta kola dewi sopa mujahid khutahum tegesi piro-piro tegesi piro-piro jangkahane mauta wa kola dewi sopa ibnu Abi Maryamah akhbarana sopa Yahya ibnu Ayyub dasani Humaydin dasani Anasun anna bani Salamata anna bani Salimata iku aradu ngarepake sapa Bani Salimah ayat tahawalu ing yen to ngalih sapa Bani Salimah an manazilihim saking pira-pira pondokane Bani Salimah sawang silu mongko manggon sapa Bani Salimah koriban enggon kang parek minan Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kola dewi sopa Anas fakari hamoko sengit sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu uru engyento nyepe ake sopa Bani Salimah eng piro-piro pondoan eng piro-piro pondoan kola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ala tahta sibuna ana ta orang ngitung sapa sira kabeh asarukum ing pira-pira jatah sira kabeh kola dawuh sapa mujahidun khutahum utawi pira-pira jangkae mauta iku asaruhum pira-pira jangkae mauta ayub saeng yento den gawe lumaku fil ardi ing dalam bumi atau bi arjulihim piro-piro sikile mauta iya, ngeterlah kola mujahidin khutbahum asaru khutbahum utawi piro-piro jangkahane mauta asaruhum tegesi piro-piro jangkahane mauta iku ayumsa
Iku ayam sayen toden kayu lumaku fil ardi yang dalam bumi apa biar sulit. Tapi fatil isai utai iku kita merkelaki utama di sholat isya fil jamaat yang dalam sarkari wong ake. Ada jana sopa Umar Ibn Hussein kola, ada jana Abi kola, ada jana Amasu kola. Ada jari sopa Abu Salihin an Nabi Hurairah kola, ada sopa Abu Hurairah kola Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lai saurano po sholatun sholat iku askola luwe abot. Alau munafiki naing atasi pura-pura munafik minal fajri gini bangsa geng sholat subuh wal isya ilan isya. Walau ya lamuna lan lamun ngawri sopon nasma ing ganjaran fihi makan tetep ing dalam fajri wal isya. Wa atau mengkoyik tini nekani sopon nasma ing fajri wal isya. Walau habuan senajan tau berangkat. Walaqad habantu lajak tire teman-teman nece sopa ingsun an amur ing yanto perintah sopa ingsun al muazzina ing tukang azan sayukimu sayukimu moko ikomah sopa muazzin sama amuran nuli perintah sopa ingsun rojulan ing yung lanak ya umu. Ya umum ya, saya umum atau ya umum? Ya umum kang imami seberojul anna saya merungso suma'ahu dah nuli ngalam sebaingsun sualan eng piro-piro obor binarin sage geni fa'uhariko mongko sebab ngobong sebaingsun alaman ing atase wong layah rujukan orang metu sapa man ila salati maring salat waktu ing dalem sakwise ngrumakake azan ngrumakake azan wapun rupane isnani te wong loro fama nuli ilangan fauka humakan tetep ing dalem bukure isnani iku jamaatun aran jamaah. Ada sana satu musadat dan kolah ada sana Yazid bin Zurai dan kolah ada sana Khalid dan Nabi kila bataan Malik bin Al-Huwairidi anin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kolah ada satu kanjeng Nabi iza hadrat yang dalam nalikani hadir apa sholatu sholat fa'azina mongko azana siralur wa'akimalan ikomau siralur tumal liya ummah nuli kecik imami kuma ing siralur sapa akbaru kuma luwe tuwane siralur bapu manutai iki kuba mertelake yang jelasakan lugu sapa mantil masjid ing dalam masjid yanta diri halengan tinganti sapa man asolata ing sholat wafadil masjid ilan utamani piro-piro masjid. Ada sana sebab Abdullah ibnu Maslamata an Malikin an Nabi Zinati an Al-Aroji an Nabi Hurairah an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dewi sebab kajeng Nabi Al-Malaikat utawi Malaikat ikutu soli Bunga ake sebab Malaikat Allah hatikum ingatasi salah si jenis rokabe Mada main dalam sholat langgeng sebab ahad iku fi musallahu ing dalam kon sholat ahad malam yukis ing dalam salakini turun hadda sobahat Allahumma halidayah Allahumma firlahu Allahumma rahmu Allahumma tukus ya Allah izir buki ngapura Tuhan lahumma ring ahad Allahumma irham buki mulasi Tuhan hu ing ahad laya zalu ora laren-laren sobahat hukum salah si jenis rokabe ikuti sholatin ing dalam ganjarani sholat madamat ing dalam sholat kiri langgeng apa sholatu sholat ikut abisu ngeger apa sholatu ing ahad layam na'u hale ora nyegah hu ing ahad ayam koliba ing yento bali sopa ahad ila ahli maring keluargani ahad illa sholatu aming sholat. Hadasana sopa Muhammad ibn Basharin kola hadasana Yahya'an Ubaidillah kola hadasani Hubaibun Hubaibun Ibnu Abdurrahmani Anhausi bin Asimin Anabi Hurairah ta'adin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Ola dayu sebaan Nabi Sab'atun utayong pitu iku yudilu ngayub ngayubi hum ing sab'ah sopa Allah Gusti Allah
fi dillihi ing dalam ayub-ayub Gusti Allah. Yaumala dillah ing dalam dinane ora ono ayub-ayub iku maujud illa billahi aning rupane ayub-ayub Gusti Allah. Rupane al-imamu imam al-adilu kang adil. Wasabun lan wong anom nasya'a kang munda gede. Kang munda gede sada sabdi ibadah dirobi ing dalam nyembah pengeran isab. Wara jilunan wong lanang kalbu kang utawi bin rojil iku mu'alakun kang den gantung filmasaji ing dalam biro-biro masjid. Wara jilunan wong lanang loro bahada kang asih-asihan saudara jilani filahi krono Gusti Allah. Ijtama aku pol saudara jilani alaihi krono Gusti Allah. Wa tafarraqa lan pisah sapa rajulan di alaihi karena Gusti Allah. Wa rajulan lan wong lanang talabat kang nyupre wa ing rajul sapa imra'atun wong lanang zatu mansibin kang duweni derajat wa jamalin lan ayu. Faqala mongko ngucap sapa rajul inni akhawullah ini teman sedulur ingsun iku akhawu wa bi sapa ingsun Allah ing Gusti Allah. Waro jilin lan wang lanang pasodako kang sodako soboro jil akhfa hali nyamaraki soboro jil hatala tak lama sehingga orang ngawarui apa si malihu tangan kione rojil maing berkoro tungfiku kang ngingo ake apa yang minuhu tangan dengan rojil. Waro jilin lan wang lanang zakaro kang zikir soboro jil Allah ing Gusti Allah kholian halo wong kang persebat fasa bet nuli lebir apa ainahu mirip meripat lorone rojil. Hadasara sebuku taibatu kola hadasara Ismail ibn Jafarin an humaydin kola humayd su'ila tintakoni sopa anasun anas hal itakhoda onoto ngalap sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khotaman ing ali-ali. Fakola mongko dawu sopa anas na'amya akhara ngakhirake sopa kanjeng Nabi laulatan ing dalam suci wengi sholat al-isai ing sholat isya ila satri laili maring separuni wengi sumah belan uli matuk sopa kanjeng Nabi alaina ing atasi kita wajihi kelawan wajah kanjeng Nabi badah masolah ing dalam sawise oleh sholat sopa kanjeng Nabi. Fakola mongko dawu sopo kanjeng Nabi Sholat sopo anasu menungso waroko bulan turu sopo nas walang tazalulan ora lereng-lereng sopo sirokabe kufi sholatin ing dalam ganjarani sholat munzu inta bertumbuh awet mangsani nganti-nganti sopo sirokabe haing sholat. Kala dewi sopo anas fakani mongko kaya kaya teman setuhin ingsun iku angburu ningali sopo ingsun ila wabisi khotamihi maring gilabe ali-ali ne kanjeng Nabi. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.